termasuk Sayyid Abi Bakar Syattu Ad-Dimyatni, minal arifin, walim karangane kata santri dadi ulama gede-gede gandeng. Gua ada santri namanya Syekh Mahfud. Syekh Mahfud sing kula critakaken ya. Hafat Hafidzul Quran. Ahli hadis, al-musnid, ahli sanad. Ahli fikih, ahli usul. Sampai julukane niku al-muhaddits, al-musnid, al-faqih, al-muqri, al-usuli. Adik marifat nang Allah. Wali ini Allah. Wah, top. Beliau ngapal Al-Quran wajah di dalam ini ambak. Wonten termas di semak abai ini ambak. Ki Abdullah. Begitu ada di Mekah. Ini Mbak Yai Jamal. Cerios Mbak Yai Jamal. Mbak Yai Jamal pun di Jombang. Dicerita nih. Santrine Syekh Mahfud gini ku Yai Wahab Hasbul. Syekh Mahfud niki ngajar Quran di Mekah, ngimami di Masjidil Haram. Wis prae wajahe wis enggak ngarapi blas katik teko Jawa. Ndak yakin ulama mriku, ngono wong Jawa ngimami. Kok ana wong Jawa muruk Al-Qur'an. Fase ta. Kan ngoten lagi, wong muni aina da iso. Alhamdulillah rabbil alamin. Muni asfiya ay asfiyo wong Jawa iki. Muni fak gak iso pak jaman niko. Lha Syekh Mahfud niku dites, Pak. Malah ngetes niku sing ahli Al-Qur'an di Mekah ngetes Syekh Mahfud dingeken maos. Waktu niku mantun maghrib, mantun salat maghrib, mantun wiritan dites. Ngetes niku blimbung safah. Jadi dengkul ini ditempelkan, Pak. Didelok temen, Pak. Lesane didelok. Ojo Quran. Niku sak karomahe medal. Ya pancen wong arifin, alim arifin. Berarti beliau itu iso melipat waktu. Dikei karomah ngelipat waktu. Mulai bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, maca Quran, Pak. Sampai hatam kul a'udzu birabbin nas pas adzan isya maghrib isya hatam mengene ojo gawok sampean ono sewengi apal hatam ping suida wis dudu akal ngali pun iku ilmune wong arifin kula sampe ngangen-ngangen lek mboten nggada karomah. Wong esuk ngajar sampai dohur, sik ngarang kitab. Aya opo? Mane koyo kula sakale sampean dhewe lho. Apal Quran. Awan sik nyambut gawe. Marono ngene iki mur. Aya opo kate deres? Sampai Syekh Mahfud terus kadung dikei karomah koyo ngoten, Pak. Akhire yakin kabeh. Jadi mbak usah gawa, kayak Jawa ini diragukan mulai singin di Arab ini mulai singin, terpaksa Syekh Mahfud nih. Nggak yakin, alim, ahli usul, ini ku luar biasa.